Biasa diwan, biasa tanggapan diwan. Iya dong. Ya, kiai kok lari sih kaya ngono. Iya. Jangan kok Pak Dalang Jatiko iki cepet Pak Dalang Jatiko. Sosisasi tanggapan kok sampeyan swidak iki ya. Terus apa wae iki? Ya, awan bengi kok sik ngruwat barang. Dalang kok lari sih kaya nang abari aku arang-arang. Aku karo kowe melu bayi ngono ya. Ya wong bayu nek kaselo kan ya boleh dong. Oh iya. Insyaallah panen. Ora diwedok iki wis tenang. Ora sedal. Pokoke ngono. Nggih, Pak Jatiko sehat terus. Amin. Tambah kali. Amin. Tambah berkah. Tambah apa meneh? Wis tambah kok donga tambah bojone amine buater kowe. Wes aku mungkur kok. Wes adem kulon. Wong dhewe penjenengan kan yo ndang mesti tetepi likur polisan nomor 5. Maksudnya madhep kula nek badhe tindak haji Mekah to. Sapa ngomong? Lah mau buat madhep kula iki pun menep terus badhe tindak nilen. Aku ki kadang sok nguyuh iki adem kulon tak eterke ngalor ngono lho. Oh, bisa kok. Ayo dene. Iki ene mau bintang. Mbak Eka kudu ngendang. Iya. Iya. Iya kare kadungan kersa resake ngono kok. Terima sih, monggo Mason. Monggo. Dua di atas. Nah. Tapi Mas. Ini. Cepat sih. Dagang meke. Halo, rasane di anu paling baik Pak Sutresno. Pak Sutresno wis tepak dengan ngersake kula ndang. Ngancam iki ta? Wis ngancam iki ayo. Ngendang Ibu ngendang ya, Pak. Pak Sutresno. Kula ngendang lho niki. Jangan tambah. Sowan mriki niku malah ora mikir masalah ini. Sing penting iso dilurana ya, Mbak Eka. Tambah apa? Kaya iki matur nuwun kok ora mikir babakan kuwi. Ora mikir. Nggih, mbok nasi aku ora Enggak semangat. Pak Tresno ki nek kono wewe iki ikhlas. Diniati ibadah. Oh iya kok. Langsung besok ben nggo. Sadanganipun swarga, tiket swarga. Bisa bukan. Nggih. Terus Boleh dono weweh gitu. Aku ngono yo uga seneng dono rasa. Aku ngkek rasa apa ki atau tak jaluk. Kok ikhlas kok. oh, jenengan iki beda kok. Wong nek sapa sing rada mening sithik sayang bareng yo tinggal. Aja muka mati kan. Wes zaman rono-rono. Zaman rono-rono kuwi. Maksudnya kedaden tresno, baru ora jodone yo ditinggalke. Apa wae nek dudu duweke bakal diadohne. Lah iya. Nek duweke ado kaya ngopo ya bakal disedane. Rungokno nang winang. Anggun Kyai. Kaya Mbak Indi ngene iki. Andane aku ngomong ngene ngomong kok aku ndongakno awakku gak dudu. Iya. Ya, ini. Dan Kyai kok koron. Ayo. Anjing ajar-ajar. Perluan kan delok ning YouTube ono kadang iki tenan ora. Serupa aku ning YouTube ngene iki sinden roll on aku. Kalau roll iki Atus ngendikanipun jenengan. koron. Ora. Roll on iki bacelek ya. Heeh. Iya. Ya mosok rupaku koyo pentulan. Dicoba sih. Oke. Kuwi anu lho, kuwi kudu ana cagake no bae kasih ngono. Kenapa kalih tembang iki? Lah iya no, anu sing nyekel iki Mas Eko-eko Mas Manto. Dicekeli. Sing sarambal dipun rencani Mbak Sinden sing rambal kedua mungkin. Oh iya, ngono ya. Cocok. Iki wis, se.
anggur karo Yayi. Nah, anggur karo Yayi. Nah, ini. Nah, ini. Sinang bang, minta sih. Anu kepala jeneng ini, anggur karo Yayi jeneng sih ini. Nah, kayak gitu saya. Alekso. Nah. Digunaknya Mas Manto kuwi. Nah, dulu sih. Karo bae rasa bledek. Bae kae jinak. Mas kamu kok singo. Karo kanca-kanca iki lho Mas. Mas aku lho sindir aku yo demit aku Mas. Mas aku singrang lho. Manis lho, iki manis lho. Oh. Masa aku manis. Tak kaplok raiku. Raiku dhewe. Nah, ini. Tesnya lo betul. Oh, ditesnya kendangnya. Nah, tang duduk nah coba. Kayak apa? Nah, ini mikir anu kurang banget gitu ya. Itu kurang banget ya. Nah, ini. Nah, yo, balik tang duduk. Nah, lek duduk tang. Jangan kayak iso. Iya, aku dulu kan sama Pak Bambang tuku gedang. Saiki. Nah, iya. Bambang Tuku gedang. tinggi. Lah iya, anu ono kerasa. Gas. Ya. Kenapa ya dulu? Dan ya foto iso iki lho ngomong aku. Ada di kendang kayak iso. Aja ngendang nyopet iso ya. Ora padha raiku brangan. Ora. Wis pokoke manis kok nen baik kan. Ngajak little body. Hah? Apa kuwi mah kok dikebodi? Gatek telepon body. Jangan kok. Iya. Nek ping pantai. Terus cekas. Pak Bambang rambut. Iki seneng aku. Nah, iya coba. Dino dicopur kebrak rambut. Bun. Suaranya bingung. Pak Bambang potong rambut. Kok suaranya beda ya kan? Iya rambut ning panggon beda. Oh. Ono perangan rambut lho, ono yang muspoko, ono yang kelek, ono yang dodro, ono iki berkat. Terus rambut pentol. Pentol, ayo, terus dhuwur dodro, iya ta, bringos. Bringos. Bring alis, kumis. Warna-warna. Oke, seneng aku. Pak Bambang potong rambut. Iya. Iya iso omong. Iya coba, apa iso omong coba? Iso omong. Kalau iso omong iya. Coba. Enggak iso omong. Coba. Coba. Se. Iya iso omong liyane kuwi kok. Piye? Oh. Ngerti berat. Wah. Ngerti berat. Ngerti. Apa kuwi mau? Iki kowe apa kenek telek. Iki ya iso omong iki. Iki pun. Nah. Pripun iku? Aku kena telek sithik. Iya. Ayo. Iki. Ngerti apa? Kocokku. Ayo. Oke. Ya. Halo, kok bangunnya ya, Kak? Nggih, kok mesinnya hebat-hebat bangun kaya sarjana seni. Mbak Yayi. Sik, dikenalke sik. UNS. Dikenalke sik. Bangun. Nggih. Dari mana asli? Saya dari Tulungagung, Jawa Timur, Pak Jalang. Masih single, double, long set? Sudah punya calon. Alhamdulillah, ya. Main seneng aku. Dari Tulungagung. Ngelewek Yayi. Iki nganggo basa Mandarin. Selamat malam, Mbak Yayi. Wasyahal tasyu. Lho kok saged maksudnya pripun?
Kok basa Mandarin? Lah aku mudeng no. Pripun ceritane? Cuma omong coba. Omong, Dik. 晚上好，大叔。 Baik, saya baik-baik saja. Oh, kate kaya awakmu wis mangan bakso ngono kok saja. Loh, urung sik to, Kak? Urung sik. Terus ngomong. 大叔你好吗？ Loh, baksone regane piro, Pak? Wis baik-baik saja kok di. Niku sejarah pripun Mbak Yayi kok memakai bahasa Mandarin? Tekono dhewe. Nah, Mbak Yai lulusan dari mana? 我是上第一大学。 Oh, tahu Ora ya? lulus-lulus tasih tak suwe. 上第一大学在首尔，知道吗？ Ngerti kan? 首尔知道吗？ Oh, nah aku ngerti. Lulusan sama Universitas 11 Maret Solo Surakarta. Bener nggak Pak Yai? 对。 Oh, kue. Oh, kowe anak ketek. Kowe. Kowe anak ketek kayak Iya, Ro. tapi ketek karo bro. Lah, Itu sama sini. Oh, Mbak Yani saking UNS, jurusan bahasa Mandarin. Bahasa Mandarin. Jadi ini tadi memang benar-benar bahasa Mandarin. Jadi ora basa slangean ndak, tapi memang ada artinya. Luar biasa. Nggih. Lah kaya ngono kuwi. Dan hebat. Kudu dituwado. Nah, aja mau nyindan kok nek ya sekolah sing dhuwur kaya Mbak Eka, Mbak Winong iki nang UNS. Mbak Minong UNS. UNS Wonten Fakultas Bahasa Jawa. Bahasa Jawa. Oh, nek bahkan sini Belajar sini. oh, neng anu, kuwi neng awan kuwi lho. Oh, kuwi neng komputer. Di komputer. Nek begini, ya dikasih terus dihukum. Ngomong-ngomong karo komputer. Dan sing wingon riyen zaman den presiden Mbak Bondo Dharma. Lajeng Riko Sawardi Kinarto Sabdo. Nate minang nggih khusus mono nate dereng kowe. Oh, Ya iya, dalang wis meninggalkan. mau kali presidene. Lah iya. Presidene wis anu kabeh sedo, iya ta? Lah iya. Dipepet kuwi. Kalau tak ada yang mau ngarep, iya toh. Engko nek sekiranya anu baterainya rada mlorot dicas meneh. Laku batu. Yo, baik kan, kayak mawon. Yo, potang kuning. Salah gendingan. Yo. Monggo. So awan ning omah wis ora rasa.
Matur sembah nyuwun. Menika tembang mitra kula. Kira karo di Pak Pomo wonten Jember. Tembangnya lae lho. Aku kancaku mburi kuwi. Ah iya. Mumpung budal sini nggih anu pareng rapuh. Nah iya. Ki mau nyuara terus. Nek kebanyakan nyuara kok ndak menjadi beser. Karena menyebabkan sakit tenggorokan. Karena kalau banyak itu bicara dan tentang yang ada ini nanti bisa sakit tenggorokan. Salah. Matur nuwun. Nah. Bang Wanapun. Iya, enggak sih. Matur nuwun. Wah, penundang lho Pak Tresno. Wah, monggo kan nggih. Iya loh. Beneran sih. Kiai Putri yang lo dikelasin lo dilongkong mangan gini. Wah, monggo lho Pak Tresno. Kilo tambahane. Pamitane, kula Tambahane kilo. Nek menungko sik dikon namburin apa bener. Lah iya, mulane kuwi. Nah, no, Pak Tresno kula kok jariin. Iya. Tiga garis Mas. Mila saking Mas pun karo, mila kamasipun Mbak Titi Norma. Oh, nggih masalah. Mbak Titi Norma niku komben penyanyipun Pak Dimantos. Sing sida apa ora, Dik? Jok sembrono, Dik, ngene to. Iya. Coba diaturi anu. Yo, Mbak Winong iki kudu di jaranke Mbak Winong iki spesial jaranan. Iya. Karo sapa, Mas? Iki durung, Dik. Anu, Dik Wandamu wis ya. Wis, ae wis. Yo, kae. Anu sing cerak Mbak kae. Dicoba. Bisa apa kayak aku malu tepung aku. Nah, ini. Wis, jenenge sapa, Mbak Eka? Mbak Eka. Kenal sih. Namanya siapa? Jangan takut-takut, padahal sudah jinak. Yen kok anu nembe dhewe aja iki tekok karo mbakune manggile apa? Pak kok tak gaji. Pak Biro, mbok yo nyenomke sithik ngono, Pak De. Kan kudu anu sepuh kok karo ngono nggih Pak Puden. Lah kok Puden iki. Kasipun Pak Pudi. Kalau ora bener iki nggih luwur kok. Lah malah. Derajatipun inggih ingkang luwur. Kuwi to. Ya, jangan. Wes, pelawak ya nggih. Nek ngomong iki gak. Kene, berdiri, jumeneng. Gini, karo Mbak Winong, itu kayak biasa Mbak Winong. Caranya juga, aku pengen juga dia, kan juga nyeloter rumahnya. Wah, Mbak Winong bisa. Harap juga woyo bisa Mbak Winong. Ini karo Mbak Winong seneng, ya. Makanya Mbak Winong. Tinggal Katrisnan. Apa? Tinggal Katrisnan. Apa ya? Lapor. Ya, tinggalnya perkembangan ini tinggal Katrisnan lain. Ini. Tinggal Katrisnan. Ya juga kalau lakone inang dong. Kenapa? Adekku. Pak Jumuri pripun? Saya lagu ini kan ninggal Katrisnan. Jadi sing ditresnani ditinggal. Yang penting Dek Winong sehat bahagia. Sehat bahagia alhamdulillah. Alhamdulillah. Kapan-kapan main sama kakak. Kemana? AA Siapa? AA Zat Niko. Ya Allah, ya Allah. Yang piye coba? Bukannya kakung Pak saya mau. Kok kakung? Jangan seorang kakung kula. Kakungnya umurnya berapa kakungmu? Coba. Umurnya 70. Oh, aku saya itu pas ngaku. Diwale Pak. Dek
Siapa namanya? Siapa tadi? Naza. Naza. Dek Naza masih sekolah? Masih. Ya. Masih di mana? Di SMP, SMA? Oh, diisi. Oh ya, kapan-kapan tak isi. Pada sedikit diisi ilmu sing bener ya, Mbak. Sekali ya, Kak. Ini Kak, sekali Kak. Jadi anu mereka kalau dibimbing mereka. Dulu ini kan ya, Kak. Mboten kok. Iya. Kula anu remen menawi panjenengan kendang kali dinazar. Iya. Yang anu jajane kok kon kene wae karo aku. Aku ada presiden pek dhewe bae. Ora, Mas kok pada Tapi pek presiden dhewe kan. Oh ya. Dek Naza itu. Dek Naza. Rumahnya di mana rumahnya? Sekarang. Wah, jauh sekali. Bisa ngukir? Ukir hatinya. Berarti bisa ngukir di hati Bapak? Oh. Iya. Jangan apa-apa. Pak Zar nih kok diukir. Paling sarungnya diukir kok diamplasik, baru diukir dipernis. Berapa dosen gitu ya. Pokoknya nggak usah takut, gitu. Itu nggak, ya. Kalau ngegambet yang kayak Mbak Eka tadi, nah gitu. Jadi jangan bayangin apa-apa. Yang penting itu nggak, nah itu bayangin. Nggak usah, jangan takut sama Bapak, jangan takut, oke? Oke, semester 2 ini memang harus banyak apa ya istilahnya, harus banyak serawung gitu loh. Banyak serawungnya apa kan? Bosan-bosannya. Banyak serawung itu banyak anu bersosialisasi. Tapi lo kayak Silaturahmi. bersosialisasi interpretasi mas kayak omongmu Jangan ibu-ibu PKK ini kan. Ya, diatur ya. Coba aku ngetes suaranya Dek Nazar. Dek Nazar. Apa lagi Dek lagunya? Yo, coba monggo. Ayo, baca ya. Ya, monggo. Yo. Yo. Oh, dia punya siapa? Yo. Orang ini.
lagi. Pak Jadiko. Baik kaki yo murid yo boleh. Boten murid kula anu ejang adik tingkatnya. Oh, ngeten. Nggih. Kula derek seneng mawon to, Biyo. Nggih. Nek memang sakniki tesih gelem madar sinden. Betul. Nggih, laras wae disebut ngono kuwi. Nek perlu dipecuti. Jadi kayak sapi. Tegese dadi pangecut ki lho. Oh, biyen kula wah malah derek ke bedasen niku lho urung rupa wong. Wah, sapa? Jadi kula Rupa wong ya apa lho? melu macak kaya kancane dandan masaku yo tak kaya wedak masaku ben putih malah ku dasare kulit-kulit ireng malah dadine kelabu. Yang ngene banyak dandan jadi lah sing ngalisi nggih. Ora ono. Oh, ditarai. Masalah iki kayak benges. Kok sing jarine Pak Demangun sing ngegong iki. Nek dadi kan sing ngadeni aku ya dhisik ya. Ora masa iya. Masuk lali. Nek wong arek sing ngomong biyen jenengan. Nah iya, jan cilik tak iki bar gede kok ya jan semono. Ada tinggi-tinggi nyampe sak menika. Andal-andal. Ini pacar boleh. Wah. Ayo. Nggih, matur nuwun. Ya. Hukumanipun tak jadi kok. Kirim langsung Iki adine mulai sampai mulai. Anu, engko bakal lagon diaturke ngene ya. Ora ndek kantor jenenge anak tamu sing sami. Lah iya engko Wong sami lelenggahan jam. engko pas gara-gara kowe tak kandaran iki. mesake Ampun seperti kok. tonton Dalam wedok gimana? Iso Lha piye? dinginane nek cerita kok. Heeh. ora pengaruh. Delok cah cilik-cilik. Kok iso? Kok mburi kelir. Iya. Lho kok mburi kelir iku lah darane itu uluke gede. Suluke. Lah pune ngono. Lah ya suluke gede gandum. Kecil kaya iso omong. Alari. Lah nek ku carane pemaku bocahe rene terus tak jedel anu nek ilate terus dimodoke sithik. Mesti dadi cecok. Lah iya lho. Dadi anu suluke gede. Nyanyi ngaten kok. Nek dalam wedok iki tenan kok bebas hambatan. Bebas hambatan. Ayo. Kok saged Ya nek lanang ki wae suatu tangan iki ana sing gendel nek wedok kan bebas. wah, nggih tetep enten. Kok iso? Amane dalang kakung mriku menawi keprak kan nenten sing ewu-ewi. Ayo. Kadang panjenengane mun keprak kelas kontrol kadang muni matus barang kayak kalian. Sama Dayu. pinjek ora aku lho. Nang dalam dadak aku barang kok iso. Sama wedok malah angel. Sabetan mesti ora tramplet koyo piyai kakung. Heeh. Sebab arep sabetan yo enek sing iwung-iwung. Niwi apa Kak? Sekamek. Sampai. Nanti badhe ora kene. Iya. Nek kok Nganggo clip on sakjane lucu iki. iya. Ya Pak Eka kok gara-gara ya. Derek ke biung. Yo, lu kok kelakon sih, lu goro-goro, nah, yo, monggo.